yayi garipun wong akeh ya. Alah. Yayi garipun wong akeh iki lho. Kakang. Kagetmu aku ya ora trimo lho, lolone kan mau. Nek iki wis saolem ganteng kok. Bagus. Ore bagus. Arep kapakne aku. Yo apik. Raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Yo kabeh diaturi jumeneng. Lagune Idul Fitri nderekke Mas Yudo karo Mas Mondol yuk. Ya. Yo Mas Yudo yo. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wilujeng dalu Mas Yudo. Wilujeng dalu Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Wilujeng dalu Mas Mondol. Wilujeng dalu Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Ya alhamdulillah wa syukurillah dalu punika wah hebat luar biasa. Wah, kliripun. Gayeng regeng masyarakat Ngawi dalu punika tumplek blek wonten ing alun-alun. Mbah diaturi. Sore wau panitia bingung, Mas. Bingung pripun? Sebabe Perkara mendung uleng-uleng niku panitia bingung. wah. Untung kok enten kula. Lho. Langsung panitia kula telepon, Mas, sampean siap nih uyah kula ngoten. Waduh. Udah. Masa ya uyah tok. Terus nek enten nggih tempe, tahu, sak lontonge. Terus go apa? Ya luwe, Mas. Wah, Oh tak kira nek arep nerang udan ya Pak. Lah nek nerang udan ki nek pas posisi luwe yo konsentrasi kan gak iso to, Mas. Kowe ki aja ngeling-elingi gone pelok lho. Pripun? Pelok dadi manten ben ya udan deres. Nggih niku leres. Takon golek uyah ya golek tenan. Niki asline perkara meriah malam hari ini ki mboten napa-napa. Sebabe Suasana bisa seterang malam hari ini niki merga dalu punika wonten dagelan sing rupanipun kaya cok bakal menika. lho. Sing kaya cok bakal lho. Lah kowe kuwi Cok bakal ki ndoke siji kok. lah ndokmu Loro. Wow. ngaturaken nuwun sewu Mas. Nggih. Ulan ingkang becik, ulan ingkang sae kula ngaturaken minal aidin wal faidin. Oh, Mohon maaf lahir batin tamanipun sedaya para warga masyarakat Ngawi, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati, jajaran napa OPD sedayanipun, Pak Camat, Pak Lurah lan sedayanipun mesti kathah lepat mugi linebur wonten ing dinten Riyadin punika. Amin. Yo Mas Pelok arep ngaturke apa? Ngaturke apa Mas Pelok? Sampeyan. Semanten ugi kula Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Derek bebingah ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Derek alal bialal kalian Bapak Bupati saha staf-stafipun ugi warga Ngawi sedaya. Nggih, sami-sami. Yo mondol arep ngaturke apa? Ayo ndol. Kowe matur dhewe apa diaturne? Ya matur dhewe diaturne wae. Mbok menawa terus enek sing makili ngene lho Mas, dhek gak iso omong. Lah mbok wakili apa piye? Ora omong dhewe. Mike aja cedak-cedak cuwil ki lho kok iso. Ayo Tang. Nggih. Kula Cak Mondol. Piye lagi? Nggih, kula Cak Mondol ngaturaken padha kalih cacah niki. Ora apa to? Kok padha karo cah-cah, ya kowe ki iso mletik ngono lho, duwe pikiran dhewe ngono lho. Kowe ki ngucapne apa ngono kok iso. Kaya kalau minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir lan batin sepinten agenging ngono kae lho. Paling ora iki duwe inisiatif dhewe. Aja kok tiru-tiru kancane. Kula ngaturaken minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sepinten agenge gadan kula. Alah, sepinten Iso ra to jenenge. sepinten agenging kaluputan kula kok agenge gadahan kula lho.
Kliru to? Kliru, baleni neh. Nggih, sepinten agenging kaluputan kula nyuwun pangapunten ing dinten riyaya menika. Amin. Nggih, nggih. Wis ta. Wis wong aku ya langsung ngapale nggur teko kuwi tok ngono tok. Ya karepku ki ya mbok ya tambahi sithik omonge supaya masyarakat Ngawi ben piye ngono kok. Ya ben ngono ae. Karepku Kabupaten Ngawi ki ben maju lho dikapakne. Disurung. Allah. Kok iso disurung? Kowe iki kok jan ngene. Mas Mondol. Wangel jak omong. Dalu niki nggih dirawungi Pak Oni, dirawungi Pak Anto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati niki aja ngisi-ngisine kowe iki wong Ngawi lho. Mbok ya kowe iki iso ngekeki nggon Pak Oni ngono lho. Wong nggon ya sakmono mbane masa ya jek kurang ombo lho alun-alun iki. Jek dodok Pak. Ngene lho Mas Mondol maksude. Moh aku tau ngene dompetku ilang kok. Lho dompetku ilang. Maksude awakmu ning kene piye carane nglenggahno para tamu iki piye lak ngono? Apa bondo setruk ra iso lungguh dhewe? Kok angel lho Pak Yuda. Masyarakate ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Kok Ngawi iki ben maju dikapakne. disuruh. Angel omong karo Mondol ki angel. Angel lho, angel. Angel ya rasa digarap. Teko kuwi. Ya Kok iso suwe-suwe kok Ngene lho, panggung ki ben ketok piye ya ben ketok murup ngono piye ngono. Wo, dijoki bensin langsung diobong. Murup niku kowe. tegese murup ki suasanane ben ketok gayeng, ben ketok gumblek, ben ketok rame. Ngono lho. Lah nek awake dhewe nuwun sewu nggih Mas, Renteng nggih. Cara panjenengan kula Mas Mondol niku nek ibarate cara seniman kan isih junior. Nah, junior. Nek kon nuwun sewu ya ngomongke bab halal bihalal utawa bab kupatan nggih nyuwun pangapunten enek sing luwih pokok ana sing luwih senior tapi tesih tengandhap niki wau. Oh nggih kersane peliciran. Nunggu telepon. Saya. Telepon kok sapa? Telepon wong nganggap-nganggap lembok menawa. Mesine ya lebih kondur kok Surabaya mau. Nggih, Dik, ijeng wau saking Surabaya. Karo Ibu Gubernur, sareng Bu Khofifah. Pak Gubernur. Nggih. Ugi halal bihalal Mas Joko. Nggih, niki panci usum halal bihalal kok. Iki tradisi sing anane ya ning Indonesia, sing anane ning Nuswantara, ora ana ning negara liya. Iya. Tradisi halal bihalal ini asli produk dari Kiai Nusantara dari Indonesia Mas Joko. Termasuk mudik barang iki. Nah, nggih. Mulanipun kedadipun uri-uri kudu dilestarekke, paling ora awake dhewe kudu bisa nyengkuyung supaya bagaimana halal bihalal ini tetep anak putu iso mengenang. Ngono. Ya ngono ta. Ya, dadi tradisi kuwi ra iso ilang nang Indonesia, Malaysia ya ora ana cara ngono kuwi ra ana. Nah, ana Iki malah iso-iso lho negara liya-liya ke malah tiru Indonesia iso lho. Lho, saged mawon nggih. Akhire kono melu kene mergo apa? Iki budaya kuwi angen-angen sing babar kaendahan tumuju ning kerukunan. Nggih to? Dadi iso niki iso ditiru negara liya ngono saged. Wong Indonesia menika sugih nggenipun budaya kok Mas. Pamelone. Wong tembunge ndae mawon rum kuncaraning bangsa dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan, kehebatan sebuah bangsa bisa dilihat dari budayanya. Bener. Indonesia itu sugih nggone budaya, mulai saka Aceh nganti Papua, saka Sabang Merauke, Pulau Miangas sampai Pulau Rote, kuwi sugih nggone budaya. Ning sak kala mangsane enten sing wong nggone dhewe niki sok lali teng budayane dhewe, Mas. Sak kala mangsane wonten wong karo budayane dhewe ora ngerti. Wayang ora ngerti. Ha ya, budaya krawitan ora ngerti, malah wong manca praja niku mangke sing seneng. Wong dhewe iku para masa bodoh ya, Reng. Ha iya. Nah niki berarti tugasnya panjenengan lan kula bagaimana menyampaikan kepada anak cucu generasi muda supaya tresno wonten ing budaya. Ha nggih. Nah, Nyatane Mas Mondol niku sakniki wis dadi guru pengrawit ngono. lah pripun Masa ta? lomba krawitan. Jarine. Lomba krawitan teng pendopo Kolomben. Loh, Nomor 3 Mas. nomor 3. Pesertane piro pesertane? Pesertane 3. Wah, Ya Mas ya. Berarti yo keri dhewe. Tapi kan melu awak melu andil. Wong melu nguri-nguri budaya kok. Nek perkara nguri-nguri niku jane tugase kabeh. Nggih. Nggih. Pemerintah ya migatekke, senimane ya kudu kreatif, masyarakate mendukung. Nah, Lah kene pemerintah gatekke, nek senimane mung
ora iso kreatif mung meneng bae ya gunane apa? Rak ngoten. Lah senyumane kreatif pemerintahe ya memperhatikan tenan nek masyarakat ora mendukung ki ora iso berkembang. Wes ngono ya, Tru. Gayung bersambut antara pemerintah dan seniman harus bisa jadi satu memajukan seni dan budaya. Nggih. Rasane simbiosis mutualisme ngono kae ya, Tru. Piye Mas Pelok? Oh ngoten nek perkawis tradisi budaya niki wonten sing luweh pono. Luweh paham luweh babakan budaya. Sapa? Ya Bapak HM Haji Muhammad Sadirun. Oh, Haji Muhammad Sakitul. Haji Muhammad Sarimi. Haji Muhammad Sakirun. bener kok. Diaturi menggah. Oh ya. Nggih. Nggih, yo diaturi tidak mriki apa? Nggih. Anu metaraman to. Iya. Hae iya. Koyong usaha apa? Minal aidin wal faizin. Nggih. Mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal Nggih, Pak. Kaya pengen kaya kancane lho. Niku nggih makhluk umat lho niku. Niku wong. Lho, wong lho. Tapi urung dadi ngoten lho niku. raine kaya lepet. Masa Minal aidin wal faizin nggih, mohon maaf lahir batin. Minal aidin wal faizin. nggih sami-sami, Pak. Hei. Kaget aku. Kok kaya ngusah apa? Kembang pari Napa, Pak? wohe tandur. Wong sak ngawi panjang umur. Amin. Amin. Kembang pari diwadahi tampah. Napa, Pak? Masoni ridho barokah. Amin. Neng Surabaya Nggih. tuku cengkeh. Napa niku? Mas Anto duwike akeh. Amin. Amin. Tuku klopo Nggih, dicampur manggis. artinya Yuda saya laris. amin. Tuku rokok Nggih. wadahi campuri cengkeh. Napa, Pak? Pelok rezekine akeh. Amin. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. apa-apa Nggih. Ngono. Wong niku kudu bersyukur kok, Bah. Situasi kondisi apapun. Aku lho. Pariane lho. Kowe Nyapa? nyapa? Wae parian iki wae parian lha aku. Sapa? Aku. Dek kapan? Dengi. Lho piye to? Maksudmu ki lho piye njaluk apa? Dikene parian. Parian. Ndongakno. Pelok ya diwehi parian. Angel. Dol ki angel. Ya upamane nggih jenang dodol diwadahi tampah, muga-muga Mas Pondol husnul khotimah. Amin. Pas, Tru. Pripun. Padha ari nyedakno mati sampean niku. Sabar. Jenang dobol. Dodol. Jeneng dodol. Dobol. Kok jenang dobol lho. Rupane Pripun? ketemu kanca nek gak rokokan. Alah, kecut. Iya. Nggih. Aku ki nek ngomong, ya nuwun sewu Mas Dalang. Nggih, Pak. Kuangen aku karo alun-alun Ngawi. Dangu nggih, Pak nggih. Suwi ra ditanggap. Aku lagi eruh iki nek Yuda ya gak lucu, Mondol ya gak lucu, Kirun gak lucu.
Dek tahun ngarepe gareng Pacitan lho. Lucu. Lucu. Gak. Oh tak lucu. Bu yantoi karepe piye? Waduh. Dagelan cedhak akeh ngimpor ke Pacitan. Rokok moro-moro takok. Wedang ngawe Kadang. kadang. Lepek diseleh neng epek-epek. Betul. Cangkir dicencang ana pikir. Leres. Kopi kompaking pikir. Cocok. Gelas. Nek tugel gak kena dilas. Nek jelas jejeli gelas ngono kuwi. Ora ndang mok gua to. Lang dene gembel ora diguwak. Lho ora ngono modele kok ngumpani aku. Seger kene ikan salindri barang ya ta. Nggih. Pelok kene. Nggih, ngene lah. Ngomong-ngomongan kene ra ya ta. Nggih. Engko aku cek rong adah iki. Wah, ya. Karo panitia Pripun? pirang-pirang slop. Beh. Lah kan dalange balang rokok. Rokokan lho. Ngawake Awake dhewe dhewe iki kok ya iso. wong urip ki. Nggih. Rukun karo kanca ki penting. Betul. Ya, Wong cerah agawe bubrak, nek rukun agawe santoso. Iya. Menjaga kesatuan dan persatuan. Ngakep. Le piye? Lah, Enak, Mbak, enak. Rokok ki ngono, dadi apa-apa ki. Guyub rukun Aja padha kroyokan. yoan. Menjaga persatuan Dan kesatuan ngakep te sedot te piye rokok ki nek kaya panitia sah apa meneh Kabupaten Ngawi Nggih. sah kanggo sapa ae Betul. dalan-dalan wis halus Nggih. masalah iki ya sembarang Iki nyapa? Iki lho ngopo? Kowe iki lho ngopo? di iso diwalik kok lah aku pengen roh raimu mlonyoh lho Masa entos cangkem malah. Lho sampean niku yo sia-sia. niken kok nembang Oh, nggih. sing dinteni iki Lah niki putuku wedok lah wah jan jejer dah ya Coba betul jejer, niken alah, dah alah. kelunggo jan diaturi kon jumeneng. lu iki lunggo tak cigal sikilmu iku sajak cedak kan kowe lunggo sik nduk Weh jan. halo aku ya lagi iki alhamdulillah niken canom kaya nyekar nang kuburan Kok nyekar ning kok ya ngerti Kok enek ya dagelan ngerti. raine kaya maisan Ngawur ngetono maesan. Iki ngono kijing. Lho. Oh iki yo ngawur Apa? kijing. Iki ngono tahu bulat. Kok adoh men. Iki ngono dicopot. Ora dicopot tahu bulat. nek banyoli sing cedak-cedak Lho, banyol iki aku ki dudu maesan aku ki. Sirahe muni. Gandu. Kula mboten. Gandu kan lah iki Kan kula mboten. Mboten. Ajabir Ajaib. Ajaib. Ajaib sirahe. Ajaib. Ajaib piye to? Getuk asale saka tela. Ndasku remuk kingko bayaran pira. nikene kurang ajar sing diantem mek cangkeme Aja Padha karo sembrono lho. Model iki ambak mung kaya ngono sikatane nganggo botol lho iki. Botol sak. Masa Sangat serasi. Dhek kena. lho ra tak omongi to nduk Heh. iki anakku kabeh iki wong biyen ki urung ana sampo Nggih. kuwi nek kramas kanggo merang dibong Nggih. nah nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa sok-sok areng nah terus nganggo botol dilembutne nggo gosok untune Nah. lah tanggaku entek rong truk dienggo sikatan terus wong Banyol iki sing realita lho. Mosok Kurang realita piye lho? mosok sikatan sampe botol rong rit lho. Bayangno. Ora lho, niken kok nyawang sirahe mondol kok modele piye Kan ngono. barang iki lho mau genah. Piye. Arep mok kapakne aku. Yo apik. Iya. Oh, cantik-cantik. Dilukis. apik kan
Kurang janges. Menengah. Kurang janges. Janges. Malah kaya situr. Mangkane to lek banyol iki, wayah iki sing kene iki dipacaki, sing mburi iki ya dipacaki. Lah, malah apik sing kowe iki raimu apik sing iki, madhep rene lho, apik iki lho. Iki tok gan, Ndangao. Iki ana Cangkeme loro. Ndi? Siji iki. Lah citoke lha iki apa? Wong kok iso nggih, sugeng dalu. Nggih, kendalo. Bapak Dalang, sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, derek pitepangan kula niken, Pak. Nggih. Delengen. Ya, Pak. Mau gambari lambe madhep. Oh ngelak. Cangkeme kuwi ngelak. jare ngelak ngono lho. Gambar Lek niki Bapak Klenteng. Nggih. Bener. Lek niki Bapak sinten, Pak? Raditya. Weh. Napa? Raditya. Raditya. Nggih, derek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi Ajar apa? kula tasih belajar nyinden, menawi kula enten klentu-klentune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun didukani nggih Bapak. Ora. Mas Raditya nggih. Kula nyuwun pangestunipun Bapak Klenteng. Oh iya. Suwi mboten kepanggih jenengan. Iya, Apa to? Tahu kepethuk to? Ora. Tahu ta, Bali. Tahu ta, Tro? Bola Bali kerep. Nggih. Iki nyapa to? Kowe iki nyapa? Tak ngerti mon kowe enak to. Ngene tas sawang ae. Keri dhewe kok ngentut kok. Lah nyang nyapa. Wong niken ki omongan karo dalang kok kowe goleki ada wedak. Kan nek Nyelo-nyelo lho iki. ora kok nyelo-nyelo wong kenalan ki biasa ki penak. Lho, kok nganggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune ya aja mundur wong aku ini. Lah piye nek kenalan? Ya kudune maju to. Contoh. Pripun Pak Dalang kabaripun? Lak sami sae to. Mugi-mugi tambah laris Pak Dalang. Pamane karo Mbak Niken, Jang, pamane. Contoh Pripun Mbak kabar Niken, Mbak Niken? piye? Pamane. Mbak Niken. Pripun kabar? Mbak Niken. Lak sehat to. Niken ki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir, kok iso mikir, Mbah? rumah sakit Widodo rak cedak to. Nggih. Lah ya mondol kok gejala stroke. Rumangsamu seneng, Mbak Niken bangunane rumangsamu seneng. Mendek, rada mendek. Idonono ndase, Mbak Tulung. Kowe ki yo ngerti yo dolongane niken ki saya mundur, nyenyeti kowe kira kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah iki ayo coba jajal. Niki lho. Baik lho, niki termasuk Dimas Diamput. Ya ora diamput. Ya Malah nemen. Ora leh ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Nah. Kudune saling memaafkan. Saling Aja nelong. Oh saking tresnane abah. Tresna. Bocah kok janger dagel nyapa mau gambeli. Bocah kok janger dagel tinggo kalah-kalahan. Lah kok tilone. Alah. Tak idoni raimu. Oh nganu kok yo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis apa nangisi kowe ya? Lah nangis sinten? Pak Egambe lho pas 100 dino. Ayo nyanyi ya. Nembang. Bang, iki apa? Iki Nembang. isine lagu-lagu. Oh, alah. Oke. Wah, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gandrung sapa ceritane? Lho, lah nek di antara wong papat iki sing ganteng dhewe ya Aku wis tuwek rasa. Lah iki to. Aja golek cowok ganteng-ganteng nglarani ati. Nah. Golek kaya ngene iki lho, golek kaya ngene iki. Era doyan. Aman. Iki lho, aman. Karo iki lho. Aku biyen ya tau Mbah
Piye? Duwe pacar sing kaya ngene iki. Terus? Tiba yo jek panggah nglarani ae yo. Nglarani atimu. Heeh. Pancen pertamane iki lara. Lah terus suwe-suwe terus gak enak gitu. modelmu. Bocah cek karo cah SMP kok omongane menjurus. Bawa-bawa asmara Mas. Awak dhewe minggir. Lah tas iki. Ayo dhisik. Oh, pelok barang, pelok Iya, barang. Iki tak bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak maneh wi sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Sik toko upamane. Tenanan wae. Tenanan apa wani ngragati aku? Apa? Omahe ra duwe. Ken. Rong. Nek ngenyek. Aja ngenyek cah iki. Napa, Mbah? Iki sugih. Kok iso? Alas mantingan ngampe jero-jero. Banjarjo. Banjarjo dituku. So Januari panen kethek. Ora ngerti kesugihane mondol. Ora ngerti. Omahmu lho cagake pira? Cagake 12 Mbah niki. Apa? Ya Mas ya, pendopomu cagake 12 ya. Yo. Sing papat nang tengah to, sing 8 nyongkok kok kiwa ngeten iki. Pancen pendopone arek ambruk. Kae omah ramah tamah. Enek kain anek angin kolor ngidul. Enek angin kok kidul Kok ngalor. sopan mengomahe. Mae sopan. Omahku kaya gendera. Kamar mandi kok nang tengah omah kene ra ngene mondol peneng. Gagarane Yayi garempun wong akeh ya. Alah. Yayi garwanipun wong akeh iki lho. Kakang. Kagetmu aku ya ora trima lho, balane kan tau. Niki wis saulem ganteng kok iso. Kan Maksude iki aja nemen-nemen. Kuwi mung sak sore ning jero mobil. Dek Alah, aku mencret. ngajene enak. Mencret. Bar mangan sumpil. Wong ora Bareng sopan. Sing wedok ora masak terus mencret. Yayi garempun Kakang Yayi. Injih kacang, Mas. Iya kacang atom. Wong iki kudu sing budaya, sing seni. Sing Wong semeleh, ora. sing semeleh. Lah kok malah kayak perahu ngene. Ganjelen sandal ndase lho. Ora sesek. Malah ngene lho. Lah ngene lho, wong mbok sing wibawa ngono ra iso. Iya. Yayi garempun Kakang Yayi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus, Mbak. Dek mengu ngidul iki blangkone cek mengu ngalor. Lah kok malah kayak hula hoop ngene ya. Bisa diputer-puter lho. Menak. Enak. Pangku, Mas. Kelo, njaluk pangku kelo. Alah. Gage. Dagono. Alamat dipisui mamo meneh ki engko. Apa? Sopo? Kancaku e. Ah. Sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo ngemplok ndasmu. Lah lha komorate karo sapa? Kumajaya. Kowe iki dagelan kondang ya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Banner dipasang sak nggon. Oh, alasane perapatan kae. Yayi, Injih, Kang Mas. tresnaku marang sliramu. Kang Mas nek ngomong madhep rika mawon nggih abape amne ndak enak. Kowe ngengkel lho, kowe marah tak omong. Kowe ndek sore tak omongi ngengkel kono aja nggawa cangkem sing iki lho kok. Ngengkel ae. Nggawa cangkem sitoke ka lho. Cangkem sitoke rung garing. Ketingale Kang Mas niki benjing kalau pun sudah jadi suami. Mas. Oh. Alah. Ngono kuwi lek arep cebloke mbok ya. Ngomong. Ngomong ngono lho, ben aku ki cepak. Pangku iki ning sedelo ae ngono. Wong dipangku ora gelem meneng malah ngene-ngene. Lah akhire Akhire aku yo keri.
Yayi. Iki ngapa? Ngeget-ngegeti kancane. Iki lho. Kowe teng dagelan liyane kono. Ora apa-apa. Pak Bupati kula pun lunas kan langsung. Guyon, engko dikira guyon. Bang, abahe wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Kok sing ra jelas iki kowe lho kok iso. Kene wis. Napa? Tapi dikek BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Nyanyi. Kene-kene iki Yayi. Wanine karo cah cilik. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ludira sedumuk senyari bumi. Ya Allah. Kok iso sedumuk piye to ya? Kudu sedumuk. Lah piye? sedumuk batuk. Batuk. Kaya kuwi nek bathuke kok. Kaya nek bathuke kok. Rumangsamu nek ipo kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Lodak. Leres. Yogyo. Nek sing diarani kuncung ki cah lanang, cilik neng kene ana kuncunge. Kuwi cah cilik sing kuciran loro. Iwo nengen. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong lho. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Kok iso? Lah piye lho tak kae kuncung lho, Bah. Ya ora entuk. Ora oleh ya. Kene-kene Yayi. Jane dikelabang. Luput pisan kena Muni. Isa muni ta? Iki lho, piye kowe kamu piye? Piye ta le? Kowe kalau muni piye? Iki lho. Luput pisan kena Wong enek wong nyanyi Malah gak ketok serem. Kene-kene Yayi. Mambumu ndak enak. Engko diumbah digodhog banyu anget kenyil-kenyil. Pancen Kecil aku. raiku kaya telo. Luput pisan kena pisan. Mbak Niken, sampean gandeng saka kono njajal sampean gandeng saka kono. Mlaku wong loro njajal. Oh nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wow, nemen yo. Nemen. Seneng nek bojomu telek nemben dina dikeruk. Sapa sing aku bojoku? Sing ngakoni bojoku sapa? Etrok. Oh, ngono to. Lah jane aku ndek bojo sampean ora anakku gendruwo wae. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. So Taman Makam Pahlawan Keputren. Makam Pahlawan mendem mbokmu ya. Taman Makam Pahlawan cedhake Taman Kaputren. Ya. Yen gampang luwe gampang. Biar masyarakat Ngawi pirsa, Mbak Niken asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Setunggal SMA, pinter nyinden, Bang. Alhamdulillah. Anake mondol sing wedok, Bang. Kelas 5 SD. Meteng. Masa meteng?
Ngawur. Lah nyapa? Wis nglairne kok. Malah nemen. Iya, Wis malah. Aku banyolan ki suwi lho karo Lairne ya wujud bayi to, Ndel. Duh. Kaya anu wujude kethek. Bojone mondol ki leng lairne anak iki pas meteng songo. Usum tikus lho. Ora menteng songo. Dadi nang kuping, nang ndas, nang cengel, teng prentul ngono. Dadi metenge kaya wong duwe tumor ngono kae. Ading prentul. Yen nangel. Kelo, melok ngamen nang mburi apa piye? Kaya kan kaya kara ngerti nek kowe. Hah? Iso wayang kulit regenge disaingi ngguri. Padahal kae bayaran cilik lho. Apa to saiki sing ora disaingi iki apa gusur disaingi. Tung. Ngono Angel ka mesra janggute karo sampean enakne lho, Mbak. Ben ketok piye lho mane. hati-hati untune pasangan lho. Engko mok jawil Pak. Iki untu palsu lho, Mbak iki. Untu palsu. Asline sakmene, ya. Ngawur malah sakmono lho. Kok iso Enek 2 meter. tan kena Jawilen to, jawilen kan. Jawilen. Jajal nek Jawilen. nek. Jawilen nang ngene lho. bagus. Hore bagus. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enek sing kurang ayo. Napa? Ndoke urung. Ndoke nang jero. Ben radek kulite ben radek ponto karo nigan. Iki bar ki kok mesti ngombe obat. Lho, napa kok sakit? Mencret, sumpah tenan. Kaken mangan sumpil. Lah sumpel rong diolah kok dipangan. Oh layak bokonge kandel pempesan to iki. Cangkemmu. Iya. Kok iso ya moh. Engko nek garing gak nglenthek dhewe jare. Tan kena hati nombas harta SMU kelas 1 suarane apik, jogete apik, bocah ayu jajal kurang Nemen no. Paket komplit ya niken kuwi. Suarane apik, Nggih. pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lumrah. Lah dine mondol iku. Pripun ngerti kula. Lah adikmu nyapa to? Bisi aku. Mondol iki. Omong jelas aku ora roh kok bisi. Mau sing gembleh kae wong nek omong wis ping pindho. Lah nyari ngono bangga ditekoki nek kaya aku geblak. Kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo. Nggih. Para dalang, Nggih. Mbak Niken. nggih. Kupatan ngiras pantes halal bihalal. Mau wis disinggung Mas Yudo, Mas Dalang. Kupatan kuwi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok. Aku mubeng Palembang ngampek Hong Kong ngampek Taiwan. Neng kono enek wong Indonesia
Khususé wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yuda ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri Njang Sunan Kudus ngundang murite Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpukke tokoh-tokoh politik uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean sakwise lebaran ngiras pantes maaf memaafkan saling podo njaluk sepuro akhir nganti saprene dadi halal bihalal. Paham? Paham. Mula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi sing anake halal bihalal. Biasane nok pendopo saiki dikek alun-alun ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan kerja cerdas, kerja cepat dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Lah nek kupat karo lepet ki kan kowe SMP. Lepet ki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan, pliket, kentel supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek kupat ki isine beras sing putih sing wangi. Nek lontong kuwi wujude dawa, sok kowe wis ngerti. Lontong kuwi sipate wong lanang ya ngono kuwi. Ya dawa ngono kuwi. Enake nek diuceki. Nek kupat ya metutuk ngono kuwi. Lah kupat mangane enake nek dibelah tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok mleteken apa, Mbak? Engko tak duduhi fotone. Engko tak kira. Kula lek kupat niku Nek kowe urung nek sing pojok ki wis papat lho. Masa iya nyinggahne malah foto. meletek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga jan ki janma nur ki cahya dadi entuk janma sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing ngeweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. No, ngene iki tak nggo golek dhuwit luar isih. No, mubeng-mubeng. Nembang neh. Iki kan sing ngersake tombo kangen. Ora. Engko nek aku omonge netizen ngelokne. Kirone omong iki kan. Cewangkeme netizen ra tak gugu, ora nanggap ya ta? Pancen silakan menghujat, monggo. Ora nanggap. Ora nanggap. Pancen netizen niku netizen zaman sekarang itu Netizen menuntut netizen kok netizen. Kleru. apa? Kadasen. iya. Iki aku nuntut karo dalange. Napa? Jujur ae. Dalang telu iki tetep sesuk takan. Lagi sebagian gusur royaltine piye? Aduh. Mati terus. Pinter. Ngerti kodene kuwi. HS. Hei.
Bapak ngerti kok terus nyawer yo. Nyawer. Wonge nang Bengkulu kok. Oke nembang, Nduk. Nggih, mau pamuritan apa, Pak? Engko sing ngersake tombo kangen saking anu juragane sapi sawu jajar. Ngoten. Mas Saipul. Saipul. Nggih, monggo. Apa kulino nang banyu to? Napa kok? Banyu pripun to? Kok njaluk tombo rangen? Tombo kangen. Tombo kangen. Kangen. Tombo kangen. Rangen. Diaturke Bapak Bupati, Pak Wakil Bupati, Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi, Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi. Ki rawuh kabeh. Nggih. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Santo kintunanipun. Waduh, nyeneng nih. Niki Pak Bupati kajeng kula kintuni. Apa? Masalah. Nah, lho. Kowe iki mesti kintun masalah. Nek kintun masalah nang Mas Santo Wah, nggih. Jelas padak. Ya. Apa niki? Tombo kangen nggih. Tombo kangen. Yo, Digarap seragenan mawon nggih kersane siap. Yo. Masyarakat diajak untuk interaksi Mbak niki. Sampeyan rada maju kene karo aku dadi ben. Lah. Kalih Om Yudo. Siap. Niki tuyul loro mboten bisa nggih. Melu lho 750 tok iso. Aku melu. Sampeyan ngancani abahe, engko lek abahe sawaya ceblok sampeyan sing nampani. Ora ceblok. Ora ceblok. Toilete adoh dadak ning pendopo. Mbok menawa ndas kuwi kena dinggo ada. Lah malah mondol kira-kira ceblok ning kono pisan kok. Kowe karep ndi? Teng mriki lho. Mondol aja lek melok. Nggih lho, kula penging lho punan. Kodi. Ngetone bojo ora oleh. Ngedeni cah cilik-cilik lho raimu putih kabeh. Modele kaya ditut Kowe melok wayang liya Endol. Kira dalang kira. Kalau jek enek dalang sitok nang kono. Melok kae. Heeh. Yo interaksi mumpung dalu niki diderekke karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Gugah. Acarane ora acara apa iku? Melok malah kaya teleke manuk lho. Apa-apa tapi kan manis. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Jane no kurang banter. Mas Pilok coba Mas Pilok. Nggih. Kula nggih ganten Ya nggih. ya ya. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Mantap Mas Pilok, mantap Mas Pilok, mantap. Coba aku. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Mantap. Ayo. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Loh. Kok ora kompak blas? Iso apa ora kowe iki lho, iso apa ora? Iso. Mbak Dek nikah iki lho. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Kompak. Enak. Ayo jane kompak lho. Pelok. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Ya kowe. Kompak. Dor. Lho. Mak jedor sik, mak jedor ngono lho. Timbangan sing tak dor dhewe sik. Ya, Entang. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Boy wangi aku lu nyapul. Penonton ki ya ngerti. Modele karo aku men sak senti. Pisan kan jajal pisan. Ndang tole. Ndang tole lek aku wangi. Aku tangga mulai. Mbok munidor lho, Lek. Ya munidor lek. Pisane mador. Hah? Iya wis to. Engko tak paringi. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Bledos lho. Malah mercone sing bledos. Emak jedor, emak jedor, emak jedor. Dor. Makasih. Tenan luar biasa. Niken ben ngrungokne. Iki Ramadan tahun iki. Nggih. Oh lu neh. Aku ki ya banyol ya serius. Aku dagelan suwek lho. Mbok didondomi. Kok suwek to? Tuwek. Sapa ngelokne aku tekek. Waplok sandal dasi. Sampean mboten tuwek sik enom sampean nek nek tuwek rak dipangan codot. Lah iya. Tak brongsong to. Kanggo ngadepi ya ta? Iki bar bodho selo besar.
bar kuwi sura. Sura taun kowe ngrungokno omong-omongan karo Narya bajingange. Dol, Wong kuwi ya ora nanggap ae lho. pripun? Kowe melok aku apa melok kono? Melok kene. Ketoke gedhi kene ketoke. Kowe sesuk kono nyewu Kang Bejo. Kowe teko piye pengen disewoni? Sura ngarepe wong dagelan dalang sinden iso laris nek iso nyekel kun 5 perkara. Lah. Kun sing pertama, Kun mawa cahya, kun balik asale, kun mawa rejeki, kun mawa nyawa, kun mawa cilaka. Serius ki? Ilmu tuwa. Ilmu tuwa. Kun mawa cahya, kuwi kunang. Kok sakit kunang? Lah kunang Kun mawa cahya. Mawa cahya enek. lampune. Oh, kunang lip. niku mekan ya. Lip. Nyala. Kun balik asale, Napa niku? kundur. Wah. Kundur ning daleme. Kuwi kun mau balik ning asale kuwi. Balik ning asale kuwi. Ngono. Kok ora ketut sampase tak bales. Lah wis motone sore sampun kene. Wong sing mentret kowe lho. Kun mawa cahya kuwi kunang. Kun balik asale kuwi kundur ning daleme dhewe-dhewe. Kun mawa rejeki Napa? kondangan. Undangan, mulih nggo berkat. Kun mawa nyawa Nyawa. kunduran truk. Oh iya meletos ndak. Kun mawa cilaka Napa, Pak? konangan demene bojone liya. Weh. Wis kowe cekel. Ya syukur kowe tok wejang aku kok. Pokoke aja nganti kun. Heeh. Kun apa? Kun apa? Kunarpa. Ya iso gua kok. Niki nembang nah. Niki entil sing ngersake anu sragenan. Heeh. Napa niku lagene kangening ati iki elingku duet nggih. Oh bener. Nggih, sugeng dalu padalang nuwun. Kowe iki ya aja anu to, Truk. Gareng bakong bareng lho. Aja angger dumuk ae. Kuwi elingku duet. Nek ra roh ki tekon aku. Lah. Kuwi larase apa to? Pelok dari WMC Wayang Maniak Niki- Community Jakarta. Niki wau nggih wonten ingkang ngersakaken lagu duet, Mas. Napa? Lagune Manis sing Oke. ngersakaken Mas Mondol. Yo, anu kangene ati diaturke sik. Bocah tumpak Pangene ati kula tasik dereng nate mirengne niku, Pak. Nggih, mengke manis e. Iki lho, Apal wong sing apal. Kan duet Dalam, karo Abang. Mondol. Manis kucingku kok manis. Iki lho. salah niku. Lah piye? Manis, Dik. Lah terus? Kowe kencing manis. Nyemoni. Ora apa-apa kencing manis iso tambani. Manis. Kowe pancen manis, tapi kowe mencret. Ning sing penting kok anu, nduk ning kan. Manis. Nggih, Pak. Anu, aku putune abahe Jendra iki kok omah, Mbah. Niku wis pokoke aku Apa? melu, Jendra. Aku pengen foto karo anu Niken Paidi. Niken Pak. Iki lho cahe. Iki lho bocahe takon ono iki lho. Cahe. Bikin sarip ya. Niken Paidi. Ayo. Ayo. Ya, jan joget kuwi yo lek gelem, Nduk. Apa iki? Napa, Pak? Oh, anakku. Nggih. Kan lagune no. Lah Jendra ning ndi ya? Lah niki. Joget. Gurilas. Gak joget ora tak sawer kowe. Oh, ngadeg. Joget. Oh iya, sini tak sangoni. Kowe ragile kuwi Ragil. karo bojo Cina. Namanya siapa? Jendra. Oh, Jendra. Kelas berapa? TKB TKB. Umurnya berapa? 7 Putrane sapa? Joko Ireng Joko Ireng. Joko Ireng iki. Joko Ireng, Pak. Dra. Putune sapa? Abah Kirun Mondol kaya kon. Tol Banter. Wis. Sukses to. Rajendra. Rajendra. Madhep arene tak tembak. Apik. Niku lho. Abahe niku lho.
anu nyangoni. Abahe nyangoni, ndang abahe nyangoni. Cindra putune Mbah piye? Lho sik. Kela. Sik ta salatullah salamul. Sik ta rasa lagu musik. Kendang tok. Salatullah. Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah ala yasim habibillah. Cindra putune Mbah Kirun omahe saka Madian duit akeh sak triliun aku disangoni matur nuwun Ndak nek sangoni. yo njaluk Oh. nek bapakmu jenenge to Cindra anake Pak bapakku jenenge Joko engengan tengrane koneko senengane nulungi kanca aku di bapakku kaya Janaka si cah cilik jujur. Cah cilik jujur. Dra, ciri-cirine bapakmu piye? dagelan kundul jenenge mondol bocahe untune medosol mondol kaene ngompol nek petuk aku tarane botak Itu gane bae. Iki lho. Sing dikiru mbae. Mana disangoni lho, disangoni. Lho, 50 ya. 150, 150. 50 Pak Abang. abang ngerti. Engko jaluk pakmu. jaluk pakku tak tonyo Yo. Wow. Pikir-pikir Bedino ning kono iki ning kamar. Petuk kok dadak. Wis ngancam kelas 4 arep pindah nang Madiun. Lho, nyapa Ken? Lah ki ajek cilik Oh iya, iya. SMA. Fitrah hebat. Fitrah. Malah jane kowe jane ya arep tak amplop. Engko nyutekne mondol mencret sedina. Lah ngopo wis ben urusane arep muter ya karepe. Pokoke mondolku nek mulih karo aku ndol, langsung tak lebokno UGD. Yo. Tak yo ngono. Kula tak nutuke lakon. Terima kasih Nduk Niken. matur suwun, matur suwun. Rawuh. Neng Ngawi. Kayak anakku pengen foto kayak jangan foto sik ketimbangane teko omah aku sediamu. Yo balik larasane nyaketi nderekke Ndoro anu Mas Gareng Gong. Ya, Ndoro Brotoseno karep ngluruk nyang Eka Cakra awake dhewe apa kuwi ketutke tindake Ki Demang Ijrapa yo. Yo. Sak sangene kalanyang kasarepan